Ganti le. Lah. Cah. Pesasane kaya manggulan to, Bu, Dik. Ayo. Oh. Sametan apa? Sametan apa? Mae sampean nih. Oh. Gendurane kok, Dek? Tak undang-undang kok. Tak undang-undang. Sak matenge. Aku ning omah terus kok. Berarti rada sore. Lah iya. Apa? Patulan. Sapa? Mbuh. Demit. Demit apa? Oh, saya rapani turu omah, Dik. Jere di parani wong demit. Demit apa wong? Demit kelindihin paling gede. Paling. Kapan nih? Dikapak nih? Ngene tekeke. Man mau suwung kabeh. Dinggene omahe Deni Medi ra nggene iki. Turu kene. Wedi e. Aku nak mlebune lho metu ngendi? Lah wong apa Medi? Ketok apa ora wonge? Enggak lah. Berarti Medi. Aneh. Dikapakne oh. Kalau bianu. Dikapakne. Gue guling ngene. Bingkem e. Rampok paling. Rampok dirampok kalungmu. Kalungmu lho dirampok. Inggahno. Dicepot? Angel. Guyu lho jere. Guyu. Itu petane angel. Oh. Arep ngerampok kalung kuwi. Ini dari ngasih ngalah. Tangane aneh dan ndak aku. Nyapa? Aneh tangane. Anyes. Beh. Ndruwo ya. Oh. Mek gila mbarang nek medine udah le. Potong wae lampu kok. Wah, maku ora tak turun lampu kabeh tak empakne. Ora kabeh. Cik nganu mari, cik nganu bode ngarit. Oh. Kene sekupatan nggih bode yo. Maku ndiknya. Ora enak, Bek. Bah aku ora iso iso mbelah ra iso kajate percuma kok. Nek mbelah tok syukur wong kan iso to, Bek. Ndungane mbok ora iso. Posiren ta, Nek? Nggih. Pitik belah. Pitik dhewe, Bek. Heeh. Citoke wi? Ya pitik dhewe. Enggak dibelah? Enggak. Kiai. Cutok cukup ya gedine ngono. Sitok cukup. Ditaleni sae ngenteni Pak Kayat. Paling cek ngarit tunggas balik. Paling Ditaleni sae nek rumput Jepang ra. Alek nih. Sing rasa lho ucul engko. Taleni. Sitoke dicone. Sitoke ya. Kapakne wi? Dik tak kencang. Dikapakne apan? Ya tak apa-apa. Terus abe. Ora dibelah. Ora dibelah. Ora didol. Didolen Bek tak tukune Bek. Ora
kabeh. Kira ora ya ora. Lah tetene ndi nggih gebing. Ora enak. Lah terus. Wong iki sampuh lah. Saiki ternyata enak ambil tok. Enggak, iki to. Dirisi kabeh ngene. Ayo tuku sirih. Bisa dekrok. Oh, iki. Yo kita lah. Untung enggak lah, ketokane mbek aku ngono kok. Delok nikahe lho. Sak selamatan ambek-ambek. Slametan. Pas jane wae tak. Pas Samuju iso mbleh nggih kajatan nih. Ngantel ning kono ke pisuk balik. Wo ning kok elek tunan ya. Minggu apa mbok dhewe apa meh? Apa mumbruk apa meh? Ya gelem kabeh ya. Oh. Citok. Wih, kayune entek kayune entek. Kayune entek. Dalam. Tumbasan tempe sik pikira. Ayo to, ayo. Heh, duite. Pikira. Duite ning Mang Kidul kok. Mbok dhewe nggih apa mbok dhewe? Nggih, kayak Kok enak. Nah, kene kan duwe cikaan nggen kok. Tapi mandek apik ini lho wadah jalan biyen iki. Heeh, nggih wong biyen. Nang nggih godhong anu wadah. Gedang sak, gedang ae. Kudu godhong wae nongko. Oh, do nongko aja nenek. Aku tak undang-undang pek aku pek. Tak undang-undang. Wis matengan aku ning omah terus kok. Ngecomne sapa? Oh, duwe dhewe. Jese pek ndak ono pek kok wis bedhok kok. Pite urung belah bedhok yo ngenteni pite. Aku lek belah iso tapi kajate lho. Piye ndongane? Lek ndongane ne mbok de. Dongane. Al-Fatihah ping 3. Wis dadi yo. Kutuk-kutuk. Adange saiki mbok de. Titik menanti. Iki ngenteni. Jajane bodo cek ijek lho. Jajan bodo. Oh jajan rong ditokne kabeh iki jero cek akeh e. Jajan kowe lalam barang rong ditokne. Tinggahne yo pikir apalane. Dalam. Yo. Lanang Kanjeng. Ngalor kek. Oh. Tasih gabah. Oh, gabah ya. Panen ndi, mari ya. Semari. Cilut rong mandi cilut. Kowe Dek. Urung. Gak. Ora. Heeh. Omahe Pak Rete kae. Endi? Balik. Yo.
Cek dulu. Wes teko, Bek, Mbak De. Apa? Wes teko. Anu Pak Kayat. Nek takon marani. Anu nyantai apa? Golai dhewe yo. Heeh. Beh, kira ngono kuwi kok nyantai. Mau kaya ngenteni lek wis tuanan dipakane mesti balik. Ya budal apa ora? Ono malah pitike go bare malah nek wong blas. Beh. Nenek yo bene ngono yo kaya. Heeh. Ngenteni sik. Malah nyantai dhuwur apa dhuwur kok iso mateng. Wanuan. Yo, De. Ndak penak ini ki, Mbak De yo. Penak. Nganu dadi akeh iki sontong dadi saiki. Loh, mandak ringkas, Mbak De. Tapi jerene enak. Karo godhong, Enak lho. karo godhong nangka. Heeh. Zaman biyen yo ndak enak-enak sih, tapi wong saiki gak dikanggekne, Mbak De yo. Ranjaman lho, De. Heeh. Tapi ndak awet to wong zaman biyen iki. Awet urip. Jangane sing gak sah ditutup masak akeh-akeh barang ngono yo. Heeh. Saiki masak aneh-aneh. Dadi lho wong sik enom-enom Mbah. Kok Mbah apa Mbak wae kula suwi ya. Ayo. Dadi cukup Mbak De yo. Lingkungan iki mung piro, Man? 14. 14. 14 karo kondong ta. Heeh. Sing dik loro. Bah, pide. Angel e. Sigarnon. Ndak sigane nih, kayak kilo. Apa, Bek? Apa, De? Endi, Mbak De? Bijakno, Mbak De? Bek. Kayak tiap sopo mau. Lah iki rajine gablok kok, De. Beh. Cing. Rasane, Bek. Wes kono. Cek tak anak ya, pokoknya gue harus jalan bisa. Iki jalan Bek, pegang Bek. Kok cek 6 lagi? Iya. Ini dia yang sajen toh. Heeh. Lebih aja dimulai. Gimana Bek cara Bek coba. Pas porun itu pecah. Sanyone kena lah, Be. Lanjut di Banyune entak mili to. ora tekok. Pecah kayak bantan Bek. Timbas ya, Mas. Coba. Wes. Iki enggak dilaki buku Bek. Apa ora? Baca. Enggak. Iki kurang cuma saya. Wes, tangannya. Tangan Bek. Cek emang beras sih, Pak, ya. Gitu ya. Ususnya Bek. Usus gua Bek enak loh Bek iki. Lah ya kuwi gak kuwi tak beteting kok. Beda sih hal-hal. Masih kira beda tipe sekali.
cek ngilaki nganu neh iki, urune sik roget nak. Cek pacaran. Ha isik. Yo gede pek yo pas dibelah pek yo. Lah ya mek. Pek saya mana nanti pek? Mbah. Ngetan kan? Masih gabah. Oh. Nggih. Apa mbak Dia luang nah apa enak nganu batako? Apa enak batako? Mah kuwi rek batako ya. Iku apa disai? Pek. Wis disai lange. Wis resik to, Pak. Lho sampean kok sik dong. Pek iki dilesek wae bebek pite. Telek tok ning kene kok. Kok. Oke, luang basan. Tak tukune wis lho pitike. Ngapa tak ngilanangan kok. Aku ndek pitik ana omahetan. Sampe pokoke tak go balik aku ngulang. Tuku babon nembuk yo. Wis dadi akeh mbak yo. Tapi pawakan cilik iki ndene. Cilik aja. Yo. Adang. Ya ini sadang guys. Ayam kayak sego gurih mbak. Kurang luang kok yo umpan to nggae. Ayo. Nggih luang umpan. Berapa wis sego? Apa mbak? Segone ra gandeng, Dit. Nyapa? Lah nganu ning berase. Enggak podo jenisnya. Bisa mah ra enak obek ning ngarepan. Nanti Empuh. Apa golek kayu? Golek kayu paling. Gedung salam 6 lembar sih mbak deh. Loro, telu, 4, 5, 6. Ini juga. Ya saya. Aduh. Nyapa tuh ini deh. Cemplok nanti mbak deh. Oke. Ya. Kok ngene? Duwe gedung salam ya mbek ni, Mbak De. Kok ora duwe? Barudan paling gendoran iku, Be. Ya, Be. Ayo udan lu mateng ya, guys. Meh. Udan. Be, kakanane, Be. Sapu sik wae, Be. Diundang-undang, wis. Ale, karo culut. Ndang. Wis matengan, Be. Saiki, Pak Ji. Gendurene saiki. Sing ajat sing gendurane teko. Cek udan.
Kayak ngenteni udan. Ngomong Pak Ji. Jajan. Dan undang-undang romari dan deres ya, Bek. Dan deres undang-undang romari. Sila tolong omah itu terus ya. Matangan. Apa? Beh, terus ora tuku pisan. Pas neng warung aku mau. Lali. Rodok terang aja nih. Ya, Bang. Tipul. Oh. Sik, Be. Yo. Dan mari. Telepon yo. Penak. Rasa parani. Ngene. Apa? Wes. Kok toto? Udan. Inilah bulan Jun lagi. Ki jero tok terang. Saya ning omah sik le duluke blas ya. Tak undane sik. Yo le, maburi kan. Sik Bek tak paranane, Bek. Medarke. Ayo le. Kume gapur to. Pak Gapur, Pak Bani karo kuwi tok men Nurcing ora enak wonge. Nang omah kuwi tok. Nurcing kok dibandili ae. Ngono. Nopo? Ya, beh. Ajen, Pak. Ajen ini. Duduk ini lah. Duduk.